Gusti atur kewasan. Kewasan piye? Kula ingkang sembada nderekaken tindakipun Mbah Kepatmega. Nyata wonten ing narasanipun Sang Damangi Jeropo. Mapan wonten Manailan. Sampun beteng kandel jagang jero ketitik. Lampahipun para prajurit kendhang kapracondhang sami bubar mawut gawe sami dipun unduraken tetiyang nami Raden Permadi saha turuning ngobreng mangke kang abdi menembang Kepatmega sirna marekula hilang armakar saka ngrasani ingsun ora sah dadak sapa sing budak bakal dhewe benjang sangat dinicil latih nyambet gawe wus mangkoto Wijromo kula nuwun wonten jawab Gusti Putri tak sawang sapati nimbang Kepatmega kongkonane Prabu Boko kang pinandhangan anak Warmadi iki mau kena ngopo banjur katon payus buaya muca wong nitramu Damangi Jeropo. Oh, enak punten dalem sewu Gusti. Milangipun kula susah sakep sawadulipun wadya pandherek dhateng negari Kacakra. Temtunipun badhe nampi dukanipun Sang Prabu Boko. Lajeng kados pundi menawi mangke Prabu Boko kiyambake ingkang rawuh wonten ing Mangahilan? Kados pundi Gusti Putri? Kakjatri sangka bilangun Trimangku kinempet kerempet ya jagat tendung nyoto iji ana bab ingkang ndadekake mesguling atimu Wijropo wonten dawuh aja kuwatir ya Wijropo perkara iki bakal tak kawekani anak lanang Bima piye dina iki aja kaya bocah cilik ya nggih. Pun ibu wis ngerti kaya ngapa susahe atimu. Amarga pisah marang kamukten mestimu. Nanging Bratasena susahe ati Pandhawa iki bakal bisa tuwuh dadi kamulyan. Lamun Tasira wis mbada maring tetulung marang wong kang saya rekoso ingkang kaancam marang panguripane Bratasena. Kang mangkono nggih ya mung kowe sing bisa tak sambati kulo ya mung kowe sing dadi saka guruning kekuatan Pandhawa aja iki nrimo ya nggih ketokno dharma baktimu ketokno labuh labetmu marang kabeh karo Sengika Cakra utamane Mangahilan iki Sirna ora tumeka Cakra kang banget wis kae ya nggih ben bisa kalau sange kocok orang iras kanggo dalam pilaku beratamu proposen
kamu khusus sing Babuni Ingger Bimo banget luhur budimu wicaksana ngandhani panggalihmu gunmu ngobani aku sasedulurku tansah tuduhake bab kautaman lan pratiti sing tumindak anakmu mau ajari urip kang sejati ya sejatine urip yaiku urip kanthi guna kanggo liyan babone aku ora bakal swara kowe tak junjung iki tandha bektiku karo kowe mergo selawase aku dadi anakmu aku ora nate nyembah ndodok karo kowe aku njaluk doamu njaluk pangestumu yen aku senggodo mateni Prabu Braka bakal junjung derajatku wadeni aku mati ana arepe Prabu Braka bakal asap kandhani pocapanku Kakangga pucuk pangestu yo Bimo Budawa njaluk doamu langit kelak-kelak kantong berginsanging sang mawakan nyuwun sewu Raden Bratasena di Jrobo sasampunipun jenengan diwas mangkat dados nawuh manungsa kanggo Sang Prabu Bapa nyuwun dipanilah paduka badhe kula bumboni sawetawis Raden apa kula bumboni nggih bumboni apa Prabu Bapa menika remenipun nawuh manungsa sampun dipun bumboni rujak utawi bumbu rujak. Jenengan dipun badhe kula borehi bumbu rujak lan rumiyin sasampun makaten enggal kula larapaken Sang Prabu Bapa Raden. Manungsa Sang Prabu rasakaken celadu ayo endi sing bakal pasrahke marang aku bakal tak blagep dhewe iki menika lari wonten wingking kula menika wah bocah gedhe dhuwur gagah karo sobro-biro wah mangan siji iki warak selawase cemangga ayo bocah bagus ngaku jenengku sapa? Yen lakon karo aku jenengku Bratasena. Weh. Bratasena? Iya. Manut kok blagok dene iki? Iya. Arep kok panganan. Ning dadi awale yen temati ora bisa mangsa karo aku. Lah tak jebrak cangkem tak suwek tutuk. Weh. Gawe gires ucapmu. Ning aku ora bakal wedi. Kaya ngopo aku lari masing malah kari mati wae. Santos Raden. Hei.
Sinuhun ko lurong Tristan Senipun. Melayu ayah gua.